Mbak kabar? Cili yo. Ini. Dari masanya apa rambut syuting? Ya aku suka. Mbok jok ke dhewe ya king kok ya. Nek jok kene piye? Maju mundur dong ngerti. Mundur pacet iki lho sendiri. Tuh, ki mak di mundur ki maju tombol iki lho. Nyungkul iki. Iki. Tuh, nyungkul iki sing ngepeng iki lho. Lingkaran lho. Iki. Heeh. Don jel. Pacet to. Ya maju.